kaya Sinubagya kanthi pepanggihan kaludhangan enjing sakmenika prastogati siraman kanthi kabuka salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wa mursalin wa lishobi ajmain alma ba'du. Nuwun kula nuwun. Mahardika tias mring kamardikan nugroho miwasih wiloso saking panguwasaning dat ingkang maha suci Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah lumemberaken kanikmatan kabagas kaswarasan kabahayon dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ngendhengani adicara ing dinten sakmenika. Nuwun keparingipun matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya ingkang sami rawuh langkung ingkang menika ibu-ibu ingkang minulya sampun lenggahan siyaga sawiga wonten ing sasana palenggahan. Nuwun wonten ing ngarsanipun Rama Ibu ingkang tansah sinedahan winantu ing bagya mulya. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang tansah lebda ing pitutur pono ing pamawas. Satawis inggih menika kepareng badhe katindakaken adicara siraman calon Sanmojo manten putri mustikane Ayu Sanas Nuwansa Ramandanti ingkang sakmangke kepareng badhe kaprastawa Rama lan Ibu sarangan umbul pamuji restu pangestu dumateng panjenengan sedaya. Awit ing dina sakmenika ugi nimbuhi tansah ngaturaken pepuja langkung rumiyin pepuji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha suci Gusti ingkang Purbing Dunadi. Kaludhangan sakmenika kula delasan panjenengan sega saged makempal tetunggalan kanthi boten wonten alal satunggalipun punapa-punapa awit saking sih welasanipun panguwasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat ugi sarta salam kunjuk ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad Rasulullah alaihi wasallam ingkang kula delasan panjenengan sedaya antan lusafatipun benjang jawab hautamipun kaum muslimin kaum muslimat sedaya kadaku datang umatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Sagunging para rawuh ingkang sadaya dhateng rumatan terengan kanthi roncanipun aditara sampun siyaga lan sawiga nun inggih mustikane Ayu Sanas Nuwansa Ramandati sampun kaapit Rama lan Ibu sesarengan kanthi kepareng badhe mlebet dhateng swasana wonten ing swasana siraman sakmenika kanthi nyuwun umbul donga kaping kaperwakan inggih menika kaping kawiwitan surat Al-Fatihah alaniyah wal ijabah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi salering gati purmada lan wasana prosesi siraman inggih menika mujudaken prosesi ingkang tansah pinaring kawilujengan tebih saking sambikala lan menika nuwuhaken insyaallah Sirat Maja pengantin putri tansah bagya mulya kepareng badhe hanjatu krama. Pramila kawitan jengkaripun sudah dimulai untuk persiapan untuk kita kirapkan sejenak menuju ke lokasi sasana pinajangan bersama Rama dan Ibu untuk wedding orgasmnya harfa bisa mengkondisikan dengan iringan gending ketawang lengan kita Sinarendra akan menuju ke sebuah prosesi siraman. Kami persilahkan untuk masuk dengan perlahan melangkah demi langkah sejenak. Sumangga kami persilakan. Langenira sang Narpati lampahira sinigat pangrumaka lan panyandra sawetawis nunggih mustikane Ayu Sanas Nuwansa Ramandanti ingkang sampun kaabot Rama lan Ibu tumuju wonten ing sendang mulya Banyusti sakmangke kepareng badhe kaprastawa adicara siraman penganten lumampah sapecak mangu sapecak kaya dening lampahipun noleh kanan iri hamirsani sedaya para sagunging rawuh kakung dalah Sumawana putri ingkang tansah sumandha
paring idilar kepenting nderekaken adicara bagian sakmenika. Mekaten dipun lenggahaken wonten ing swasana sentuman langkung rumiyin. Mekaten nggih lenggah hamurwakan niki nara kanthi bebukaning kandha. Siji panggonan siji kapurwakan kanthi tumapakipun adicara. Tiyang Jawi nggih menika nggadahi adat tata cara budaya kina ingkang tansah lumadi wonten ing tlatah Jawi. Inggih menika adicara siraman Medodari. Awit inggih menika satawis sampun tata cara ingkang tansah anengenaken budaya ingkang adiluhur. Tetembungan rumkun caraning endahing budaya awit saking luhuring budaya. Pramila ing dene sakmenika panjenenganipun Bapak Herno Widyarno Dalai Bu Sintasari Dewi ingkang kepareng badhe ngawontenaken adicara prastawa gati siraman. Lha inggih jangkep ngadicara gagrak Surakarta Hadiningrat. Kadherekaken dhateng Rama lan Ibu dumateng calon Satmaja manten putri mustikaning Ayu Sanas Nuansa Ramandanti. Pramila ing dinten sakmenika ibu-ibu ingkang sampun sawega siaga lenggah nderekaken prosesi kasebat inggih kepareng kula minangka kadang pranatacara badhe mratelakaken adicara ingkang sakmangke kepareng badhe katata lan katindiri karantam kanthi permati. Menggah angka kapisanan atur pambuka raharja dumateng sagunging pragung kang sami lenggah sami ramuh wonten dalemipun Bapak Herno Widyanto Dalebu sekalian sagotra sekeluarga. Jangkep ingkang kalih kepareng badhe matedhakaken adicara siraman penganten Medodaren. Lha inggih mustikaning Ayu Sanas Nuansa Ramandanti kunjuk segang sedaya ingkang samrawuh. Ingkang wusana inggih menangka kaping 3 netepi dhateng tata cara prosesi budaya Jawi. Rama lan Ibu inggih menika Bapak Herno Widyanto dalah Ibu Sintasari Dewi samangke pasang ble KTP inggih menika taruh agung samangke dipun asta Rama lan Ibu tumuju wonten ing swasana inggih gapura pawiwahan inggih menika nggadahi falsafah utawi asong perlambang inggih menika Bapak Herno Widyanto dalah Ibu pun siap gadahi tamu lajeng nyuwun pangayoman. Jangkep salajengipun inggih menika prosesi badhe katindakaken sungkeman saderengipun inggih menika sawetawis anggenipun badhe Bapak lan Ibu paring siraman dhateng Satmaja manten putri inggih menika Mbak Sanas Nuansa Ramandanti saking Rama lan Ibu sakpurnaning atau sesudahnya untuk sungkeman nanti juga ada acara ngracik banyu pitu ingkang sampun kula aturaken kala wonten ngawet kula badhe ambali malih nggih menika tirta banyu Menara Kudus saking Masjid Menara Kudus lan salajengipun saking Masjid Mantingan, Masjid Jami Bangsri, Masjid Baitul Muhtaqim Bangsri, Masjid Kasak Baitur Rahman. Kaping 6 inggih menika tirta yam-yam suci sekang Mekkah Madinah lan ingkang wusana saking griya dalem kemanten putri. Sapurnane sasampunipun badhe dipun siram dipun jamasi saking Rama lan Ibu lan didherekaken dipun lajengaken saking sederek-sederekipun. Nanging ingkang usana badhe kawitan saking pamong pangadibusana saking Windias. Lah sapurnaning wonten wundu lan sabarbaripun pecah kendi pamor lajeng menika pasutan tumuju wonten ing sasana Bagya Mulya. Bapak Ibu mekaten menggahipun taman adicara kaping 1 badhe katuraken kita wiwiti anggenipun Bapak Herno Widyanto dan Ibu Sintasari Dewi untuk berdiri dan segera membawa ble KTP menuju ke suasana gapura pernikahan. Untuk ble KTP-nya segera diaturkan Bapak dan Ibu kersa jumeneng wonten nggih lajeng mriku pasang ble KTP. Pun diaturakan mereka BKTP ini pun diberikan Bapak kepada
Bapak Widiano, untuk jandulnya dikasih ke Bapak. Makaten nggih. Dikasih. Terus Bapak menika melampah ngagem beli KTP. Kali Ibu melampah alon-alon, Bu. Nggih, lumampah menika alon-alon tumuju wonten ing gapura pawiwahan. Sinigek pangurupaka lan panyandra sawetawis inggih menika Rama lan Ibu Hernu Widanto dalah Ibu Sinta Sari Dewi lumampah alon-alon waton kelaken demet-demet waton selamet amung sedaya nyuwun sih wilasa saking panguwasanipun Dat ingkang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dinten sakmenika kebak rahmatipun Gusti pramila kanthi bombong lan berawanipun manah jengandika kekalih. Kanthi menika gita-gita kepareng pasang blek KTP wonten ing swasana pahargyan siraman ing dinten rikalenggahan awit kami daya dinayan panjenenganipun Bapak Hernu Widiano kepareng kesiapanipun badhe siap nggadahi tamu ingkang kathah mekaten dicentelake Pak nggih seolah-olah dicentelake mawon difoto lajeng dipun aturaken nggih petugas WO mawon. Monggo Bapak kersanipun dengan unggahake kali Ibu mawon kersanipun difoto. Ngoten nggih. Ingkang Rama lan Ibu nyuwun sih pangayonanipun Gusti Angkar Jagat supados menika tansah manggih slamet rahayu. Boten wonten salah satunggalipun pambeng punapa-punapa tebih saking siku denda cinaket dhateng nugraha ingkang tansah sasampunipun pasang blek KTP ugi tuwuhan ingkang menika dipun deleh wonten saipun gapura klapa muda sinebut nggih menika degan muga jarwa muda tansah leganama lila lan legawa hanampi sedaya ingkang kanugrahan pangeran sumarah dumateng ngarsanipun Dat ingkang Maha Suci ning sedayanipun tansah sumringah wonten parijata kencana lan minangka anggonipun dadya eden-eden wonten ing swasana siraman ing kaludhangan siang punika. Sasampunipun digandeng menika Ibu tumuju wonten ing swasanipun ingkang putri menika genduk sanes nuwacara mandhanti saperlu badhe nindakaken prosesi siraman. Dinarong swaraning pradangga munah angrangen nggih menika hanganyut-anyut swantenipun instrumental gending Jawi Mugi Rahayu. Lumampah anggenipun Rama lan Ibu kanthi siaga gita-gita dengan penuh semangatnya Bapak dan Ibu menuju ke putri tercinta menjemput putri tercinta yaitu genduk sanas nuwacara mandhanti untuk diadakan sebuah prosesi yang ditunggu yaitu prosesi siraman. Mekaten nggih menika lumampah sang caket sang saya melampahipun cetha ngeglo anila. Nggih menika dipun jemput nggih. Yang kami hormati hadirin yang kami muliakan, sejenak kita melihat untuk ananda tercinta yaitu Mbak Samas Nuwangsa meminta restu kepada ayahanda dan ibu di hari yang bahagia akan segera untuk memberikan sebuah dukungan secara rasa, mental dan kesiapannya untuk putri tercinta dari ayahanda Bapak Hernu Widiano dan Ibu. Ibu, hari ini putrimu bersimpuh kepada ibuku yang aku cintai, tempat aku mengadu bersimpuh suka dan duka. Hari ini Ibu, putrimu Sanas meminta restu kepada Ibu untuk diberikan saya siraman. Itu memberikan sebuah kekuatan batin saya akan segera meraih kehidupan baru, menikah di hari yang bahagia. Ibu, Dok, Ibu selalu akan memberikan yang terbaik untuk anakku yang aku cintai. Ibarat Ibu seperti air sungai yang mengalir jernih untuk anakku, memberikan siraman hati kecil Ibu
masih merasa engkau masih kecil, dulu yang menimang-nimang ibu, dulu semuanya yang mempersiapkan ibu, tapi sekarang Duk, engkau sekarang sudah menjadi tumbuh wanita dewasa yang akan segera menikah. Di hari yang bahagia ini, di hari yang sakral ini, ibu akan berikan sebuah siraman kepadamu Duk. Terima kasih ibu, hanya engkau ibu menjadi pelita dalam hidupku. Bapak, jangan menangis Bapak ya. Putrimu Sanas hari ini meminta doa restu kepada Bapak, karena mungkin selama ini putrimu Sanas banyak membuat khilaf, luput kepada Bapak. Satu, belum bisa membahagiakan ayah dan ibuku. Hari ini Bapak memberanikan diri, putrimu yang dulu kau anggap kecil sekarang sudah menjadi wanita dewasa. Hari ini meminta Bapak juga memberikan sebuah siraman kalbu, siraman kepada saya Bapak. Duk, sebisanya Bapak akan memberikan yang terbaik untuk anakku. Siraman hari ini akan mengajarkan kepada engkau Duk, menjadi wanita tumbuh dewasa yang akan menikah dengan pasangan yang kamu idamkan, yang kamu dambakan. Bapak hanya berdoa semuanya akan berjalan dengan baik, dan nanti setelah menikah menjadi keluarga pasangan yang bahagia, tentram dunia dan akhirat. Seperti pepatah mengatakan, sakinah mawadah warohmah akan tercipta dalam sebuah kerukunan hubungan dalam rumah tangga. Duk, Bapak hari ini tidak bisa memberikan apa-apa, tidak bisa banyak berkata apa-apa, hanya satu terbaik akan kusiramkan, akan kumandikan engkau sebagaimana saya mengingat engkau masih kecil, sekarang sudah tumbuh dewasa. Hari ini juga menjadi doa yang terbaik awal untuk mengarungi kehidupan dalam membangun rumah tangga. Amin. Semoga dilancarkan dalam semua proses dan proses ini. Dengan suasana yang hikmat pada pagi hari ini untuk siramannya, dan kita persembahkan untuk Mbak Sanas Nuansa digandeng Bapak Ibu menuju ke tempat siraman di sana nggih, dengan hati-hati. Anggenipun rampung nyuwun sungkem nggih menika mustikane ayu Sanas Nuansa badhe dipun kanteni lampahaken wonten ing swasana minuya nggih, swasana padusan siraman Sendang Mulya. Kareng menika dhateng Ladang Sekartejo, sumangga saged dipun wiwiti sakmenika berjalan ke depan menuju ke suasana prosesi siraman. Sorot padang sumulo anegun ing pasarean. Salajengipun menika dipun lenggahaken didudukan di tempat siraman, lalu Bapak dan Ibu nanti meracik air-air tadi yang sudah dipersiapkan nggih. Ingkang sawetawis kepareng badhe kalajengaken racik tirta Pawitosari ingkang cacahipun wonten 7, ngeracik 7 air yang akan diracik, yaitu yang pertama untuk ayah. Ingkang kepareng badhe inggih menika kasuntakaken karacik wonten ing banyu suci Sendang Mulya. Inggih menika tirta ingkang usana tirta menara Masjid Menara Kudus ingkang sawangke badhe kacampur dhateng tirta ingkang sampun wonten ing Sendang Mulya. Wonten tetembungan krubuk, kruwuk seger, siram-siram bayem, sembur-sembur adas wusanane. Lan saking ingkang menika malih Bapak ngaturaken nggih menika tirta saking Masjid Sunan Mantingan kepareng badhe dipunracik malih. Ingkang menika diparing seseger. Mugi dayanana slamet donya slamet akhirat. Dayane nggih menika para wali. Ingkang sawetawis sampun dipun aturaken malih lan atur paraga menika dipun seksekaken dumateng para ingkang sami rawuh. Bapak malih nggih menika salajengipun nggih menika tirta saking Masjid Jamik Bangsri.
ingkang samangke campur malih minangka jangkeping tirta adi ingkang tansah dublek dados tunggal karipun sesekaran ingkang pepantan ingkang sarwasari hanjang kepi rum endahing swasana wonten adicara pahargyan siraman medodari temanten ingkang sawetawis katingal pasmone ingkang Darmaja manten putri Mbak Sanas Nuwansara Madani sampun menika gemujeng salebetipun raos ngelingane dhateng Rama kepareng ngracik sakdemipun tirta yen terus saking Baitul Muhtaqim Bangri sak sampunipun menika rampung gantosan ibu nggih sak telase nggih menika gantosan ibu nggih gantosan ibu nggih menika saking Masjid Tirta Masjid Krasak Baitur Rahman minangka ibu ingkang tansah andayani ugi ingkang tansah ngemban jiwa kelawan raga dumateng pun genduk Sanas Nuwansara Madani ugi ingkang ngandhut cacahipun wilangan 9 candra cacahing 9 hari anggenipun tansah tuwuh rasa ugi tanggal jawab minangka dhateng resik batos lair tumusing delahan saking ibu dumateng Mbak Sanas Nuwansara Madani lan sabenipun tirta jam-jam ingkang pungkasan nggih menika tirta saking dalemipun piyambak inggih menika Bapak Henu Widarno Dala Ibu Sintasari jangkepipun tirta kasuntak wonten ing Bokor Kencana lajeng Paso Slin Cendang Mulya dipun campur kalipun sesekaran kala wau dipun udak kalipun gayung lajeng siwur kaping 7 cacah permawane sesekaran dipun dadosaken setunggal wonten Sekar Mawar, Sekar Melati, Sekar Kenongo lajeng Sekar Kantil minangka asong pitedah bilih menika wewangian muga anggenipun tansah sakmangke kepareng badhe mambut silaning akrami sakpurnaning menika tansah ngambar gondo ingkang arum resik jiwa lan resik raga supados anggenipun Darmaja temanten putri Mbak Sanas Nuwansara Madani tansah seger ayem salebetipun wonten salebetipun manah ublek badhe dipun semoni sumbagani dipun paring ndonga saking juru pangadi busana nggih saking Winrias monggo lajeng diparingi pandonga bismillahirrahmanirrahim dipun witi saking juru ingkang nyembagani supados cahyanipun muncar slamet sing diarani medodareni iso ngedapi kaya cahyaning rembulan cahyaning medodari saka kayangan bismillahirrahmanirrahim nyat ingsun ngedus kemanten putri mustikane Ayu Sanas Nuwansara Madani mugi-mugi selamat dunya selamat akhirat mancur dayane kaya cahyane ing kasuwargan mulya amin Allahumma amin sapunanipun menika dipun sirami saking ibu nggih menika ibu Wiwin saking Pamong Pangadi ingkang tansah ngaket dhateng wujudipun tradisional budaya Jawi dipolajengaken Rama lan Ibu Bapak Rene lajeng menika sederek-sederekipun paring panggulwentah dumateng ingkang putri ingkang kepareng badhe wisuda krama bebasan wonten dipun pingit salebetipun griya ing tata cara adat prosesi budaya Jawi bilih wanita ingkang simbolipun mahligae wonten emah-emah lajeng menika makutanipun wonten emah-emah pramila kedah dipun rukti kedahipun dipun jagi kanthi permati alon-alon perbawaning Bapak Henu Widarno ugi saweneh paring siraman dumateng ingkang putri pinasih yaitu membasuhkan untuk air suci tadi mata sumber air tadi dibasuhkan atau disiramkan kepada putri tercinta lalu kemudian ibu juga tidak ketinggalan untuk memberikan siraman kepada putri tercinta itu kita diajarkan untuk supaya bisa bersih
jiwa raga bersih hati sebelum untuk prosesi akad nikah. Nah untuk itu Bapak Ibu, Ibu-ibu semuanya yang hadir, kita perkenalkan pagelaran siraman Gagrak Surakarta inggih menika saking Pamong Pangadi Busana Ibu Wiwin Yas ingkang mugi mrastakaken adicara dinten sakmenika siraman asta kanan tinapi kiring pundak kanan tinapi kiring mugi tansah ngasta ingkang barang ingkang becik lan tebih barang ingkang ala asta menika tansah ginanding lan anggawa mugi inggih tansah beto kang wujudipun murakabi sedaya ingkang bermanfaat tumrapipun bebrayan sak mangke. Ingkang kapisanan nggih menika saking Mbak Yunipun saking rakanipun nggih menika paring siraman bismillahirrahmanirrahim adi kunduk sing ayu dhewe selamat nggih Nduk selamat donya selamat akhirat anggonmu bakal ngayahi palakrama matur suwun Mbak sedaya kang sampun paring nyiram dhateng kula salajengipun monggo inggih menika sasampunipun saking iki Bude oh tante nggih yaitu dari tantenya ya untuk keponakanku untuk anakku yang cantik ya sesudah saya memberikan siraman jodoh tak akan semoga lancar bahagia bersama suamimu nanti jika akan nikah juga diperlancar dan dipermudah. Terima kasih Tante sudah baik memberikan siraman pada pagi hari ini dan selanjutnya semua kami persilahkan sasampunipun nggih menika Tante saking ayahanda nggih matur suwun nggih Tante sampun rawuh mriki nderekaken siraman lajeng sampun maring siram dumateng kila setunggal kalih tiga matur suwun sanget sepindah malih nggih Tante ya Nduk tak puja-puji lancar selamat awal akhire ya Nduk lancar besok yen palakrama sak banjure sak sawise palakrama ya nemahe keluarga sing bahagia ayem tentrem dicukupake marang samudayane mekaten sasampunipun nggih menika saking Bude ugi nderekaken siraman prastawa gati wonten ing pepanggihan sang punika proses ingkang menika tansah mengajarkan untuk kemandirian si calon mempelai putri sasampunipun nggih menika saking Ibu Yulaita keparingipun badhe ugi pamekasan siraman wonten ing kaludhangan siang punika. Nggih, mekaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Miras-mirus tak dus yo Nduk, tak dus banyu gede, banyu mulya sing dewasa, sing gemati, sing permati sak-sakwise anggone omah-omah yo Nduk. Matur sembah nuwun nggih Ibu. Ibu ya sampun paring siram dumateng kula, paring jamasi dhateng kula dan ngaturaken agunging panuwun. Yaitu penambang untuk siraman di ubun-ubun kepala dan dada pundak kanan kiri, yaitu supaya di kelanjutan harinya mendapatkan sebuah pengayoman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena intinya pada prosesi adalah membersihkan diri dari sebuah yaitu aura negatif ataupun untuk kelangsungannya meminta kanugrahan dari Tuhan Yang Maha Esa Subhanahu wa Ta'ala. Muncar saka kersaning alam. Mekaten saksampunipun kepareng badhe kalajengaken nggih menika kepareng badhe dipun resiki malih reget Sukerta alit ingkang tumama tumempel wonten ing manahipun lajeng wonten raga priyangganipun calon manten putri. Nggih menika kepareng badhe dipun aturi wudu saking kendi, saking tembung kendalining diri. Mekaten nggih, undur rumiyin mekaten. Kendi itu mengajarkan kita kendalining diri, mengendalikan sebuah
hawa nafsu manusia mempunyai nafsu 4 perkara, alwama mutmainah supiyah nafsiyah, sudah dibersihkan sebelum untuk prosesinya. Ngucuraken tirta kendi wonten ing ngarsanipun ingkang putri saking Rama Henuwidanto Katur Mustikan Ayu Sanas Nuwansa Ramandanti. Ingkang budaya menika tansah hanengenaken bilih menika mugi saged kalis ugi resik sukerta alit lajeng menika ageng. Pramila saking bapa inggih menika tansah daya-daya maringaken tirta mahening suci ingkang tuwuh saking Kendi Prawitasari. Kendi Prawitasari utawi Kendi Pertala kala wau dipun mundhakaken dumateng si calon temanten putri Mustikani Ayu Sanas Nuwansa Ramandanti. Sasampunipun para menika sinebut adicara pecah kendi, pecah pamor. Mugi-mugi nggih menika pamoripun tansah handhadari kadodene wulan purnama. Pecah kendi ingkang saking Rama lan Ibu. Inggih menika Bapak Hernuwidanto kalipun ingkang Ibu Sintasari Dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pecah kendi, pecah marang pamore anakku sakwe bakal dimidodarine. Iya, matur sembah nuwun. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk sekali ini nggih. Matur sembah nuwun kajatipun sampun rampung oleh siraman menika. Menapa ingkang dipun ajaraken potong rambut tigas rikma saking Bapak ingkang saged ngresiki sukerta alit lajeng ageng menika Rama ingkang tata dados kewajibanipun dhateng tiyang sepuh. Awit saking penjanipun Bapak Hernuwidanto Dalai Bu Sinta Sari Dewi sawetawis inggih menika badhe dipun tigas. Mulu kalonge mawon Pak Bu nggih, ati-atine mawon. Ale ati-atine kedhik. Rikma rambut yaitu melambangkan dari sebuah sukma untuk calon mempelai. Karena semestinya lahir dari dua garba saking ibu saprana ngantos seprene. Nggih, sasampunipun dipun aturi busana pasutan, lajeng menika badhe nyuwun pamit dumateng panjenengan sedaya, dipun boyong dipun gendong menuju ke suasana ganti busana dan kita akan nunggu sesi selanjutnya. Terima kasih. Karena bapaknya tidak kuat untuk menggendong, yaitu digendong dari kakaknya. Mekaten dipun gendong saking ingkang menika rakanipun saking masipun. Derek lan ibu kandha inggih menika rasa anggenipun rasa seneng kang tumanem dadya judulur tuwa nyengkuyung marang kekarepaning ingkang ing rayinipun. Saking bapak keranten boten kak gendong dipun bantu saking sederek sepuhipun. Mekaten sampun lajeng menika dipun pinarakaken wonten ing griya. Mekaten Bapak Ibu yang kami hormati atau ibu-ibu semuanya yang kami muliakan, usai sudah untuk prosesi yang pertama, kita break sejenak, istirahat sejenak menunggu untuk yang kedua yaitu Mbak Sanas Nuwansa Ramandanti untuk sesi yang kedua yaitu untuk acara dodol dawet. Dan lainnya kami persilahkan Bapak Ibu karena ini istirahat bisa menyantap hidangan yang kami suguhkan pada siang kali ini. Kami persilahkan sumonggo saged dipun rahapi sinambi istirahat samentawis.